Tapi upama nembang duet ngaten napa tembange? Ayo dah. Duet Mas Komet, Mas Dodo apa karo liyane manut penjan milih. Milih kamardikan. Niki mau putrane jenengan nderek napa? Lho anakku melu kabeh no. Melu. Oh, berarti duet kareh Pak Pre. Oke, Pak Pre. Piye to? Pak Pre dudu Duet karo Putrane Om Rudi, Mas. Kapir. Mas Wisnu nggih. Nah, Wisnu. Ndi? Kene. Ayo Mas, ayo. Ceko. Bok. Sare. Ao ya. A. Iya, selamat malam Mas Wisnu. Dimikirake. Golek mie. Pas nganggo putih-putih. Dek Mas Wisnu kok duet karo aku wani ora dek. Oh, wani. Jajal sungguhno sowan Pak Widodo. Kanggo tetakane, Dik. Arep Anu. Nggih. Temone sih. Duet, ayo. Nyoro sih. Apa kodok ngorek to ya? Ayo. Mas. Loh, duet ki Mas. Duet lagi mau. Lah yo duet. Iki duet terbaru ketemune kaya ngene. Karo bapakne, Pak. Temu terus duet. Manut to penak-penak. Wis dubuki wayane bangsa Oh, kala. enek anune. Kala ceking, kala mangga, kala bendana. Iki kewan Kalau celok. cengkeh kebarang. Langsung. Wis dubuki wayahe manungsa kala dumawaing kodrat saking panguasane Gusti Kang Purbaya Dumadi. Temanten kekalih sajae sampun siyaga ganti sawing giri. Kaya padha putihe to. Temanten kekalih anggenipun lumaksana, anggenipun dhaup temanten kekalih. Lampahipun temanten kakung saya caket repepeh temanten sajae sampun tresna. Ngaten kok klengak-klengo ki nganten piye to jane iki? Anggenipun Mas. ajawan asta temanten kekalih. Nggih, Mas aja keder ya tangane. Tangane keder ki piye iki? Sik, kenapa? Apa? Iya kok gak mau diculin sih tangannya. Aku minangka wakile bapakmu ya, Le. Oh, aku wis samasa bodho, sing penting wis seneng. Lah terus besanku kae piye? Sapa besanmu? Pak Elintang. Iya, Pak Elintang ya. Yo kowe anu dok wakile Pak Po. Oh iya, Pak Po wis. Kok wakil Pak Pomu. Oh iya. Adicara salajengipun Kimra Jawa Sale Seta. kakuye. Ora lho kok sik iki apa? Iki aja suwe-suwe. Jarene isin kok iya. Lah iya, tanganku digujer mau. Ketahe sing lanang ya kudu ciak ketahe. Pengen ciak iki sing lanang ketahe. Coba. Ora apa-apa, sampean wong lanang, Mas. Wani milih, sampean bagus soleh ora wis soleh. Tunjukkan kelananganmu. Kejantananmu ngono. Hari ini kita kapelan baju ya Mas ya. Kok ya Padha. Iki Wisnu karo sapa? Lintang iki Lintang. kopel. Lah kowe karo iki ya kopel. Kono dadi manten, kono dadi manten. Sayang, Wah, usul aku gak lek kamu. sayang. Mas, cium dong. Aja ngono to. Ayo dong sayang. Wiji kita, Cak. Wiji diasmono wiji sapa? Mas aku. Aduh, pada putih. Nak Iya. nyewa nang ndi ta kok iso nyewa piye iki? Nyewa. Ngewo padake kowe budal Lah, iya. ngewo. Ya wong tipis to. Enggak, cah nom-nom badhe duet napa enggak? Iya. Manut panjenengan. Duetnya? Lagune petunga karo Lintang. Anu sing Napa? mboten apal napa? Ah, sing. Kok sing mboten Sing Mboten apal. apal kaya. Sing apal to. Aja wis kulino nak nyanyi apal biasa. Dik Wisnu, Kakang mau ngestoni awakmu ya, Dik. Mangestoni ya untuk rono, kono diwarai. Ya rada rene to. Nah. Dodok ki wetenge padha gedine ngono. Wirawiri do arep dramben. Sampai ket mau diece karo komet sampean gak ngrungokne to? Enggak. Wong nek lemu kuwi anune cilik. Lah, bisa teko kono. Apane Mas? Ambemu ya ora, berarti kowe padha karo ngece karo ki Mas Wisnu kowe. Oh, kira lemu kok. Lah, Koyoke nggone kono tok. Lah kuwi Mas. Kowe iso bales aku. Aja gagas dodo.
Aja gagah dadah. Kowe nang duet lagune apa? Ayo yuk. Sing apik. Manut dodok pengen duet karo sendur ra keturutan. Napa tembange, Nduk? Apa nih? Napa, Mas? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wow. Wis to Wisnu. Tenang, ora sandredeg. Ora saisin. Dewa-dewa kuwi ta? Wah, asmara. Alah kemeru. Sinara cahyan ning wulan. Ora kuwi lho, Pak. Sing ndi ta? Tamang juruk. Wisnu, ora sandredeg, ora saisin. Contoh bapakmu kaya ora duwe isin ya. Ya wis ayo. Aduh sayang lho. Biyen ki enek pelawak ngelokne dalange ora ndisin ngono ki. Pripun? Akhire pelawake mulai udo. Weh, Gedeng ngono. Ora ndisin kok, dhek luwih ra ndisin mendat, tungone mendat. Sandinge dhewe ki engko udah, Mas. Dicepoti. Kuliah ya. Heeh ya. Lah mau ngelokne dalangnya. Lah iya. Lah kuwi piye? Aku gelem udo ning sampean aja ndredeg lho kok. Lah nyang apa? Nek krungu suara pak. Rasa ndredeg lho. Berarti apa? Berarti apa? Linting jaran. Ora mungkin. Wong keplok-keplok. Ora mungkin piye? Wes ayo. Yo, ayang-ayang ya. Tak pasang piye le. Sampeyan wis tak anggap adikku dhewe ya. Lek dianggap adike dhewe mbok nyangoni. Nah. Ya iki pengakusanku no. Pucet kuwi, Mas Jodok kuwi. Aku dhewe sik golek sangu no. Wes aku yo lagune ayang-ayang. Oke, duet maut ayang-ayang antara Lintang Kairo bersama Wisnu Dirgantara. Diskataran biasa. Wisnu sapa to, Pak? Wisnu Kalingga. Wah, ngelih-ngelih jenenge wong. Ora bancaki. Nggih, Mbah. Ya, sira lupatmo nembe tuwa Telu. tang tintang tintang. Tang tintang tintang. Cendol cendol. Ya. Kok cendol. Oslo. Oslo. Nyapot iki. Sing kaya nang kaset-kaset lho, Pak. Oslo. Engko ae ning omah kowe praktek kok dhewe. Ayo dhewe. Ya, Mas. Ya. Bar bersama cantiknya Indonesia. Ada Mas Wisnu. Ojo lali ekspresi kaya mencatat. Gandeng dong. Agak sini, Mas. Ecel Pak Diko men. Mas wong ayu tak calo ojo seleh Gandeng. pancene tresno iki ae patuhan Satu budaya Indonesia. Arah tumata mendika
kasunyatan yen aku diamu isih kaliti. Terima kasih bos. Oke bergoyang Sastra Budaya Ada Bintang Kairo kelingan aku ngrayu mbokmu mbiyen. Oh, dewa-dewa ya nyanyi ngono kuwi. Terus mbokmu keturun. Heeh, kelingan komen ngrayu pedhete bareng mbiyen. Oh, pedhet cilik. Oh, gede dawa, gadahane maratuwa. Macaku. Oke, terima kasih Cak Ayu. Pinarak rumiyin Lintang Kairo ki duet karo Wisnu Kalingga. Nggih, saurane yo pancen yo era saiki lak erane bocah nom-nom ini. Oh nggih. Dadi sing tuwa-tuwa kaya Komet kaya Dodok kan kegolong tuwa to. Kuwi kan tuwa to. Ning jenengan ampun salah persepsi. Lah nyang apa? Nadyan kok kula tuwa usiane, ning nang masalah pergaulan jiwa. Nalare sik nalar bocah. Tasik jiwa muda. Nalar bocah. Nggih. Lho urung ngerti nalar berarti. Bocah apa gitu? Bocah napa? Bocah gemblung. Bocahku.